mantu di rumah kita belum buka nih, nanti kita sapa-sapa. Konco-konco monggo. Sari yang luar biasa. Moga Dumes kita kasih spesial.
Liane, pengen ku si cipu.
Rakroso kabeh iki tabate saben dina ra bakal ilang. Heeh, masuk jeneng nang atiku. Apa kowe ra kroso tabate saben dina ra bakal ilang jenengmu neng ngatiku. Sudah kakek tenda Mas Rakil, Mas Parwoto, nah, modif mobil, mobil luar biasa, sukses selalu, lantar jaya. Yo gini dan luar biasa. Karo Dek Pina monggo. Yo diatur ki. Wes yo bersama Mukti Budaya Bro. Wah. Aku tak tahu.
matur sumpah pun konco-konco budaya campur sari yo bersama Mas Puji. Mengantem pemasannya
Terima kasih matur sembah nuwun. Mas Mano. Hati-hati ya. Hati-hati nek ngomong. Kalem iki kanca dhewe kabeh. Kantongan ana bedine. Iya. Ayo Mas, Mas Anto sing ngatur kira apa-apa. Yo, karek iki. Yo. Thank you.
istimewa. Jogja